Umi Asih, Mbak Evandara, Toto Channel, Mas Mul semuanya, Mas Reza Widodo, Mario Klaten. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Bapak Dewa. Ternyata nek kene empu ya, Dik. Lah kene iki aprene genti. Berarti kene urut rono to endi? Mandor Aris yo. Kowe gonceng sik kene ndang gak apa-apa, ndang gonceng sik. Nah. Nah Mandor Aris yo. Nah. Bandar duit iki yo. Neng opo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa. Berarti kita operan aja jejer yo. Jelas nada. Pada sepati yo pinarso. Urut rono ra iki, urut rono ra. Seragen, seragen. Bos-bos wingking nyuwun dipun bablaske kangen ati.
Nggih. Ibu aja derek. Pokoknya ke munggah medun rono tekan ujung. Yeah. Tekan parkiran ya, Mas. Nah, tekan parkiran bablasne Kang Niati. Okay. Gimana wonten cekir wungu sing nyanyi khusus Mbah Bok. Oke. Okay. Neng opo sliramu teko keluarga besar Seragen, Ngawi, bos-bosku yang di samping, matur sembah nuwun. Oh,
yo. Ora dadi ngopo sing penting kan kene iku. Lah tek. Lho, dene paling cilik dhewe lho, paling cilik dhewe lho iki lho. Rini ning ndi iki, Mam? Bu Jeru. Rini. Rini. Rini mau ngendi? Aku kanca kuliah kok ya lali rumangsaku. Lho, Rini cedut ya. Heeh. Iya, iya. Sampeyan arep ngombe bareng. Ayo, Dek. Dilapuke. Bapak dia Pak RW sekian di parani oyo oyo nanti Bu RW ikan dalam kolam. Pak RW, terima kasih. Ya Allah. Oh ya. Oke. Okay. Oh, ho, ho, ho. Pak RW punya lagu. RW. Nanti lagunya dangdut boleh. Lagune apa? Lagune apa? Pak RW, dangdut boleh. Apa? Stasiun Balapan. Walah, aku lagumu. Heeh, ngene. Jurakan empang ada. Stasiun Balapan. Stasiun Balapan okay. Hari ini. Di bablas ke ireng manis. Oke. Yang dari sana. Kawi. Sragen gitu. Mok. Mas Rimo. Dimasukin kipi, dulu. Ki piye Mas Rimo? Mas Rimo. Mas Rimo piye? Ireng manis. Mas Harno. Heeh. Yo. Bareng sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tetap prasno lahir batin. Wah, Pak RT saya aja habis sama dia kok. Berani-berani goyang lagi. Yeah. Goyang lagi. Ah. Oke, okay, ini Pak RT. Lagi. Pak RT sama Pak RW jangan klop banget. Ayo. Hai Mel Celarian, ada besok. Dipaksa.